L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Korps Polisi Suriname bakal ngeliti dikerasi ono ing unjungani kalorone kretek wei den bos. Sing gunakake saben dinane, kretek wei den bos ono kalorone unjungani kretek bakal diawasi sakjerone 24 jam amarga intensitas luwih dhuwur mulakno digunakake rerigen iku sing paling wigati. Ono dino Slasa tanggal 28 Desember tahun 2021 wis ono peluncaran resmi dening Inside Guyaname ono papan panggonan Banquet Hall Hotel Torarica. Guyaname iku kulawarto kanggo sambungan antarane negara Suriname lan Guyana kanggo pariwisata, dagangan, transportasi, kabudayaan, olahraga, tetanen, lan liyo-liyane. Wiwit dina Kamis tanggal 30 Desember, Avon Clock bakal dimiwiti maneh wiwit jam 09.00 bengi temoko jam 05.00 para esok nganti sak teruse. Pamutusan iki songko pamerintah Suriname amarga ono ancaman COVID-19, kontrol lan surveillance bakal ono ing macem-macem panggonan, lam digedhekake kanggo wong sing langgar riken, lan risikone gede banget dening rampasan barang lan palila bakal ditahan, uga dendane bakal luwe apot banget. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.